Kok goleki wong sing tuane kaya wong wis mati. Lho, ki aku esuk jagongan ning daleme Pak Yakim ning daerah Surabaya Beteng. Aku diceritani Mbak Kamsia jati rakatan ning Wali Songo mlayu jare tak takonane. Mlayu lunga. Lah aku ya gila. Lah ora kuburan kuburan wong mati kok diwedeni. Wonge ora ngomong nek iku kuburan, wonge ae ndelok Wali Songo. Lah iya. Lah aku mikire mlebu. ngerti wong Wali Songo iku ana wonge mikirmu. Iya ta. Ya ana wonge, nek mikirmu aku ndelok ki ngene ana wong kuburan tapi mlaku sifat kuping. Ayo. Lah rumangsamu dijak ndelok apa? Wong Wali Songo iku. Wali Songo iku apa aku ya ora ngerti. Enggak ngerti iku apa. Tibake kuburan. Ziarah to, Iya. nek kramatan padha karo kuwi. Kadung burung ngono kok putih-putih kabeh. Bungkusi to, Pak. Ya ya ngerti. Agamamu apa? Agama Jawa. Agama Jawa. Ora ana muslime. Ana muslime. Ana muslim ta iku muslim Jawa. Sedulurku ana muslim. Ya, ha. Liyane agama Jawa tadi aku dhewe bingung. Kene tengah-tengah. Aku nang tengah-tengah malian. Lah delok rupamu iku apa? Oke, Jawa. Lah ya wis, lah wis Jawa. Lah kamu Jawa asalmu Jawa, bamu Jawa. Bamu Jawa. Bamu ora Arab, bamu ora Londo, bamu Jawa. Wah, diseneni malian aku iki. Ora nek aku ngomongi kuwi, aku tekon kowe iki apa? Wong Jawa to wis ora ngawula Londo, ora ngawula Arab, ora ngawula Jawa. Kita sak mati disebut wong Jawa. Kowe iku wong Jawa apa kowe Jawa? Baleni Mbak Kamsiahmu. Kowe urung tau krungu Wali Songo ya? Aku ya krungu Wali Songo, mak aku enggak ngerti iku apa. Holi to. Iya. Holi to. Iku apa? Iku Muslim ta. ya, sik nyebarke agama Islam. Ki biyen ana kaya dewan, dadi kaya apa ku wong Songo cacahe Songo iku nyebarke agama Islam ning tanah Jawa. Lah iku Prophet. nggih. Nggih. Lah omongnya isih enak siji sing urip, wonge manggon nang kono. Ora iku sosok sik urip ning kono iku sik nganune juru kuncine. Nek Wali Songo wis tinggal kabeh. Wali Songo wis mati kabeh. Raja-raja biyen. Wali Songo wis suwe. Aku kok ndelok, ayo ndelok Wali Songo. Lah aku mlebu iku aku atiku wis ora penak. Heeh. Ya apa kok gila. Lah aku mlebu, aku weruh wong tuwa ning kono, aku ndelokke ngono, aku weruh kuburan. Aku mlayu sifat kuping malian. Gila wong bengi-bengi. Loro kuburan. Nah. Apa sing marake wedi? Padang kok. Lah ya sing marake wedi apa nek miruh kuburan? Mau wedi. Ayo apa sing marake wedi? Napa kowe? Ampun. Gila aku. Gila. Wedi ora ning sing diwedeni malah bulan. Lah aku saiki aku ora bisa rono, nututke iki. Wetenge wis mangan suwarek. Malah wedi. Iku ning ndi? Surabaya apa ning? Wis Surabaya. Surabaya. Oh, ya Surabaya. Iya. Oh, kampung. Diko muter-muter to. Ya, ya. Iya, kampung Arab iku. Wis setengah 12 wengi. Tapi ya gila to. Restoran iki buka. Demak nek sana. Ayo ora apa-apa. Lah nek ngomong kan jagong Wong siji. loro. Oke, loro ya ora. Kita jagong kono sudah jam kene. Tadi nek rono arep ya. Aku wis nang anu, kowe iki deloke iki lunga ya ki. Aku lu ngopian ora simatku pian. Ya, wis lunga. Lah iki Nah, nek aku saiki nang buriku, rono. nek wong kene Mbak Kamsiah, Tapi nututke dene to. nek wong kene iku seneng ziarah ning nggone makame para leluhur ngono kuwi. Dadi wong leluhur nek Wali Songo iki nek karo wong Jawa dianggep wong sing luwih ekspor duwe kepinteran sik dhuwur. Dadi duwe experience, duwe pinteran ning agama, ning spiritual. Mula do ditekani, do didongake. Nek kowe ndongake wong liya, iku kan sik didongake seneng, kowe ya entuk ganjaran gitu. Iya. Ditane ngono. Dadi nek kowe kulino ndongake wong akeh, kowe entuk ganjaran. Mula ning Jawa ana tetembungan oweh-oweh tan kinira. Dadi dhewe iki ngenehi wong ning sik dinehi ora ngerti. Dadi aku bendina sambendina ndongake Pak Palas, ndongake kowe, ndongake Mbak Elizabeth, Pak Yakim iku kowe ora ngerti nek tak ndongake. Ning sambendina sampeyan aku salat mesti tak ndongake. Iku sik diarani oweh-oweh tan kinira. Dadi ade sambendina ngene wae. Nah iku neng kene iku dadi budaya, dadi adat budaya. Dadi wong nek misale dhewe apa bapake ninggal, ibuke ninggal, simbahe ninggal, kabeh do didongake mula digawe ritual ana 3 dina, ana 7 dina, ana 3 sasi, 7 1000, nanti 3 tahun, nanti 1000, nanti 1000. Sing nyewu. Terus mendak. Nah,
Kowe nek ora ana ritual ngono kuwi, engko lali ora ndongake. Kamangka nek miturut wong Jawa, wong tuane awake dhewe iku diarani Pangeran Katon, Pak. Dadi Gusti Allah sik ketok. Wakile Gusti Allah ning dunya wong tuane dhewe. Mulane kudu ngajeni. Nek dhewe ora ana ritual, ora ana kendurenan lali ndongake. Nek kowe ora ana genduran kowe lali kudu sedekah, kudu wene wong sik ra duwe ngono. Tapi wong Suriname kok sing madhep, wong Suriname sing madhep ngetan iku ora seneng kenduran ora kepiye jane. Ngetan ora kendurenan. Ora. Ora. Baru kowe Sing pamit. ngetan ora sing ulur. Iya bener, Mbak, bener. Sing ulur kenduran. Sing kenduran genduren. Mergone nek sik ngetan iku dhek kan Islame sik nganu, Pak, sik apa sik kaya Ketika biyen. ya kaya ora saka saiki dadi nganggep sik anyar dadi nganggep menawa nek kendurane wis ra perlu kok kaya ngono. Ya. Religi lagi dicampur ora. Ya ngono kuwi. Ya kabeh piye ya aku ya ora iso ngarani iku salah tapi penemune dhewe-dhewe ya. Ya karepe dhewe-dhewe. Karepe dhewe-dhewe. Ya nek sing Ora dijawani. itu ning kene ya ana sebagian sik muslim sik ra gelem kenduren. Kan Muhammadiyah karo NU. Gitu ya, gitu. Tapi ya Muhammadiyah Ritual itu. miturut imame, misalnya neng desa iku ana sik imame sik pokoke sik kekeh wis ora perlu genduran, ora perlu ngene-ngene iku ya ana. Ning sik Muhammadiyah sik genduran ya isih ana. Ning aku Muhammadiyah ya sik genduran, sik tahlilan. Ana sik luwih keras meneh. Dadi warna-warna. Dadi nek ade ngomong ke agama iku apa jurusane warna-warna, Pak. Ya Kristen ya akeh ya. Itu agama. Apa sik tok mantepi ya iki sik tok lakoni sik. Ya. Ya. Aku tadi. Lagi Pak. Pripun? Nek tuan sing cerita. Nggih. Aku wong Jawa. Nggih. Nanging durung Jawa. Nggih. Maksudin apa? Ya. Oke to Pak, nek wong Jawa niku kan misale mergo kena akulturasi budaya, akulturasi kultur misale kados jenengan Pak Palas, Mbak Kamsia iku wong Jawa, Pak. Tapi le manggon ning Londo dadi budayane wis kecampur-campur dadi adate wong Jawa salonge wis ora ana, wis ilang, wis kelalen, dilalekke. Gitu. Ora kanggo. Nggih ora kanggo. Mergo napa? Mergo memang amargane uripe ning njaba, tradisine ora diuri-uri. Gitu. Terus mboten nonton tuntunan kalih panutan. Mula nek teng mriki wonten wayang nika, wayang iku ya iso nggo tontonan ya nggo tuntunan. Mula ana sik mblajari. Nek ora ana sik mblajari, ya mesti ilang. Mula iku ade kudu apa saiki aku seneng ana iki diaspora Jawa iku wis mulai Pak ditata. Kamangka nek miturut aku, wong Jawa iku nek temen dadi Jawane, iku dadi magnet, Pak. Mergo nyenengke wong Jawa iku. Gitu, narik to Pak. Wong Jawa iku sabar, sareh, sumeh, seleh, temen, gelem babat alas ning Suriname kaya no. Beda karo wong ireng, beda karo wong keling. Nyun sewu ya ora kabeh naming. Ning iku wis kasunyatane ngono. Dadi nek misale ade nguri-uri kabudayane dhewe, iki otomatis ade ditresnani marang liyan. Mergo ade nek ngomong ya santun, ngomong ya alus, mangan ya ora akeh karo liyane, ora seneng musuh. Ngomongane ora mbung-mbung. Nggih, mboten perlu seru-seru. Mula nek wong Jawa. Akulturasi kultur to. Wong iki wong Jawa duwe tata krama. ya, nggih bener. Ora kaya wong